luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel Tuhanku tan keno lumbas arto sambil ya awis nyai Mas Jatian ini kasih pasangan samangke sampun kepareng cukup muji wonten pakan bahwa tadi datangan Allah sampun Allah benar wonten salebih meja kali tapaan mugi-mugi mangke kula gadah jenipun rame saya mekaten wonten setunggaling bayi kepareng galih datangan Allah kula kajebu kula dalu sing kaprah wujudipun kembar mayang wah sampe pasar ini rame lah ya kaya niki itu kono bakso goreng ayam ning kene kembar mayang napa sih pating ceruet pas nenten mawon awake sik ora kenal maka tak sayang awak keki Mbak Yu ingkang wonten mriki yen punduti sekar moncowarni kembar mayang kang limun gamelan di Joko Tarub kang dasar Purwo tadi yen medar ngebaki latar yen lingkup ngebaki taruh kagem putra nganten enggal anggenipun ngancik bebrayane mangke tansah manggih rahayu sak awake kumpul ora nyumuk-nyumuk iki cara sentang-tang ngene mate es teh entek telung plastik kok gunane wong moro lah kali bojoku liwat ora iki sesuk aku sing ku mlaku ki lho adae ora karu-karuan iki ora tekan-tekan nggon alhamdulillah kae kok ramene ora karuan kae pasar ngendi to kae iki tekan pasar ngendi aku ki oh menawi nangeltaken babagan menika peken Purwodadi Bu Purwodadi Allah sepisanan dadi wis jelas katon jenenge taun kemanten muga-muga sesuk pisan wis jelas dadi sak lawase tujuan ngene lho Ki nggih aku ki mau lehku mlaku saka desa Sidorejo nganti tekan Purwodadi nggih kuwi dikongkon karo sedulurku lanang oh jen sapa jenenge Marwan oh apa ya lalu yo kepekan lah terus dikongkon golekake kembang mancawarna nggih kalih sing jarine yen medar ngebaki latar yen mingkup ngebaki tarup kasihan niki gelar wujudipun dagangan kok oh iki to anu pati nggih menika gelaripun yalah tiwas kebeneran kae kebeneran ngaco aku gumun saiki ngene Kiai iki gandeng wis ketemu ning kene kebeneran banget terus iki kudu regane piro nek bapak iki kabel sama friend kok
Ilmu gaprek. Kok dhewe. Nganggo to. Nek lo matur satah lawe. Lo manut dari pino ngatino. Oh ngono. Mulane mung satah lawe kok aku dhewe ngomong ya radok. Mungkin murah satah gak di sana. Nah, di piye-piye kudu sakmono. Nggih. Ya wis. Saiki ngene. Aku manut Kyai. Manut dhewe mikir manungsa. Manut. Kok manut kok mikir digodhog. Ya saiki aku manut. Aji. Wis manut to. Iki kabeh bakal tak gawa nyang Kira-kira di Dukuh COB Sidoarjo. wonten pundi? Oh, COB aku teng lho ya. Neng Dukuh Sidoarjo. Neng daleme Bapak Sunarwan Winarno Buharti. Lah saiki ya maca. Nah, mengko yen wis tekan kono kan kuwi kah muda-muda sing bakal mapake. Lah saiki nek Kyai. Wonten sanesipun boten ature. Napa nami sekap dekake karo tokil napa wonten syarat-syarat sanes monggo dikake. Syarat-syarate ngene Kyai. Nggih. Panjenengan ngaturake apa? Mikir niku Iki wis cedhak lho, sakmene lho wis cedhak. nggih. Ngaturake Napa? kidungan ta Kyai. Aki aku nempel sithik entuk. Oh, bareng. Napa malih wis sithik. Apa sedaya Aku nek kabeh ora iso. Wong mboten saged. Nempel sithik ya. Itu kan carane lho. Ya apa lembu. Monggo nggih. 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 Linggih saniki. Ngaten Ibu Sarojati bilih karo dengan minangka adiputane Jaroko Sendeng Bapak Narwinano ini memadi sekakapan dan pinan itu wonten ing Peken Purwodadi. Nggih. Nggih, sampun disampaikan tinampi kersa atur kaosaken monggo dengan ngersaken ibadah Kidungan. monggo bisa haji. Nggih. Makin monggo kepanjenengan badhe nempel sedaya rupuh. Nggih. Nggih. Nggih awan-awan nggih mengke ampun dipoyoki nggih. Oh nggih. Tutur-tutur. Ana kita. Tapi dicelake. Kalau kota iki Mboten niki pun banter. Remaksa ing untuk ngrana sak ketekas Mas aku jenenge kaya sakit ayu luput ing lara luput pilai kabeh sing setetetan urut panaluan tan ana wandi makan ketoprak ya maklum nang ewek nggih miwah panggawe Allah gunane wong luput nggih keni atemah serna maling adoh tan ana merak mreng mani ingkang wingking piyambak wonten dudupan serna matur nuwun Kyai monggo mulai ada bareng Mas panjenengan nggih matur nuwun nggih Mas
Yo, Mbak. Saking loro